Selanjutnya, kita memasuki acara inti pada pengajian malam hari ini, yakni Mauidhoh Hasanah yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Romo Kiai Haji Abdurrahman. Kepada beliau waktu kami haturkan. Sebelumnya, kami pembawa acara mohon undur diri dan mohon maaf apabila dalam membawa acara pada malam hari ini terdapat beberapa kesalahan. Kurang lebihnya demikian, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun ngantuk, Bu. Pengumuman nggih. Jawabi salam niku wajib. Wajib niku nek dilakoni digan. Nek mboten disik kepengin ganjaran napa siksa. Kepengin ngaji napa dijekno. Kepengin yasinan napa diwacano yasin. Kepengin tahlilan napa diwacano tahlil. Kepengin sregep bidal teng masjid napa digowo ring masjid. Kok mlewayu ana apa iki? Ngono apa? Oh. Rekutuk kaget urung nggih. Monggo dijawab nggih. Sekedap mangke selawatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala da'wata ilal huda wa dilalata 'alal khair wa nasihata lil muslimin wa nasihata lil mubdin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi mujahidin tahirin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala Allahu ta'ala fi Qur'anil karim wa huwa asdaqul qailin. Wa ita'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasadid. Wa qala Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-gulamu murtahinun bi aqiqah tutbaku satau ya masyafa'ah wa yurakuraksu payu sama amma ba'at. Hadratil mukarramin sangipun poro ibu-ibu nyai ingkang kita muliakan, utaminipun dateng sohibul hajat panjenenganipun Bapak Agung Slamet adalah Ibu Yuli Khotiah. Leres nggih, kita dongaake mugi-mugi Pak Agung adalah Bu Yuli. Ayo Yuli kena tak dapat saya akan protes. Kenyataannya ada jengene Rifan ada celuk aneh Gasper ada. Pak Agung kali Ibu Yuli kena tak dapat saya ditunggu. Pak Agung adalah Bu Yuli sakit tindak haji rezekine diparingi kuwadah turah lebih tur barokah. Amin Allahumma amin. Ugi dateng panjenipun ibu-ibu jami'iyah pengausan wonten ing acara walimah yang sangat-sangat-sangat saya banggakan juga ingkang kita muliakan, video syuting yang sangat saya muliakan. Nginjen-nginjen tok isine. Sik dipotone Mas saya. Pasti foto mlongo lagi ya ini kok mlongo. Grup solawat yang baru menikmati hidangan dan rokokan senior. Yang saya doakan mudah-mudahan grup solawat betul-betul menjadi orang-orang yang hubur Rasul. Orang yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan betul-betul mendapat syafaat saking Rasulillah dan betul-betul oleh maca sholawat betul-betul mendapat berkah
mendapat balasan saking Allah Subhanahu wa taala. Mlebet swarganipun Allah sareng-sareng nderek wonten ing benderanipun Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Amin. Wabil khos panjenenganipun Ananda. Endi jenenge? Muhammad Akbar Riyadi. Pundi? Wah, salim sayang. Mudah-mudahan menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua. Amin Allahumma. Cita-cita jadi apa? Animator. Cita-cita jadi apa? Animator. Aminator. Alimator. Wah. Sing jecek. Ayo. Wah. Iya wis reti nek lara. Paring lara-lara ni sunat. Penyakit iki sunat. Kula niku kapok. Sunat niku sakit. Sakit mboten, Pak? Sakit mboten sunate? Sopo kondura lara iki? Jari sakit. Sunat iki lara. Kapok mboten? Kapok. Nek nglairake sakit apa mboten, Bu? Sopo kondura lara. Jenengan kapok mboten? Gugu putrane kathah. Amin Allahumma. Cita-cita jadi aminator ngoten. Aminator. Amin Allahumma. Amin. Hobi makan apa? Hobi makan apa? Hobi. Lele. Paling suka makan apa? Lele. Lele. Ya bisa. Muga-muga berkah ya. Iki terbangane terbangane jalan apa mboten iki? Mboten usah. Ditampilake mboten? Kula tangletake ibu-ibu nggih. Niki mangke ngagem selawatan mboten, Bu? Nggih. Napa mboten? Nggih. Iya Mas iki, Mas. Abi. Pun jenengan pinarak munggah pun ya. Monggo, monggo. Monggo. Jenengan mriki lho. Dereng rampung pun diterusake dari riyen nggih. Wong kiai dereng kok nggih. Kula niki bingung, kula niku kiai agresif ning nekane ciruke ngene iki nek mangkane kecepetan getes sampean niku. Ajeng mriki ana Pak Yai, ajeng mundur nggih ora iso obah. Kula niki bingung janjane niki. Iya ya, iya. Kula ewah wonten mriku. Mboten wonten kancane. Pingking mboten ketinggal wong saking cendheke kiai ini. Selamat Muhammad. Nah wis. Nang keling nggih kana nang kana-kana nang dalem Gus. Kok tak gini linggih aku wis. Ana kana pinarak dalem kana. Nah wis. Selamat Muhammad. Assalamualaikum. Wis pancen nang iki wis. Selamat Muhammad. Mugi dateng para rawuh sami kita dongaake mugi-mugi kerawan panjenengan badhe ngaji niki mangke diparingi panjang umur. Amin. Diparingi sehat. Amin. Ingkang susah diparingi bungah. Amin. Ingkang ekonomine kurang lancar diparingi lancar. Amin. Ingkang do bengkerengan karo bojo mugo-mugo badhe ngaji iki rukun karo bojone. Amin. Saniki ana zaman suami takut istri kira. Ana lagune napa? Bujuku galak. Sing galak sing wedok apa sing lanang? Ayo Mas, bujuku galak lagune lho. Iki cedak rene nek. Yo wis ora apa-apa Mas. Selamat Muhammad. Selamat Muhammad. Selamat Muhammad. Bu. Muga-muga sing ndek utang iso nyaur utange. Amin Allahumma. Bon, langsung mawon kesimpulan. Pengajian dalam rangka peringatan apa ini? Pengajian umum apa ora umum ini? Nek ana pengajian umum berarti ana pengajian ora umum. Iki pengajian ora umum. Sebabe gak ana umume. Pengajian dalam rangka walimatul khitan. Walimah niki kathah Ibu Bapak. Ono walimatul urus syukuran pengantinan. Wonten walimatul syafar syukuran
berangkat haji pengajian dalam rangka wali matur syafar. Wonten mana pengajian wali matur khitan kados dalu niki syukuran khitanan. Wonten mana wali matur hibah syukuran lamaran. Wonten mana wali matur wakiroh syukuran uli-ulian omah. Wonten mana winginanipun teng daerah Jeporo tahun ingkang kepengker kula diundang pengajian wali matur ngobong boto. Kok ngandhani boto diobong ora mateng-mateng. Sowan teng Pak Kiai. Assalamualaikum. Pak kono-kono ya waalaikumsalam niki dheng ngopo to. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ana apa kan? Ngeten Yai. Boto tak obong ora mateng-mateng. Mun barokah donga supaya mateng. Maca selawat. Baca dulu.